Halo, dulu tutup kabe, pripun kabare, balik maneh neng channel oplo-oplo. Seperti biasa panjang-panjang amak dhewe iki ojo ngasih iki apa yo, gawe wongku nelongso. Ojo ngasih gawe wongku sedih lor hatiku ojo. Nah, koyo mbak ini iki digawe sedih karo pasangan nih. Digawe galau karo pasangan nih. Bukan nanti permasalahan kan asal usul lebih kan juga ngerti, cuma aku kadang delok kan kenapa wakil wong singku galau-galau niki. Yuk jujur kan memang pacaran makanya kabeh kuwi apa bahagia no sik wong tuane dhisik pacaran niku wis keri ya kan, wong nek wis mantep wis mapan ya lagi sing tenanan ujung kulit sing dolanan-dolanan niku wis ojo ojo salah-salah pilih lah, pilih sing temenanan didelok tenanan bener-bener apa ora kriterane iki piye wong iki apik apa ora iku kudu diamati, aja angger ngawur lek mila karena pasangan hidupku angel goleane. Oke, kanca-kanca mungkin cukup video sok aku pokok kanca iki terhibur karo videone, sampai jumpa nih video berikutnya. Oke.